Oke, halo guys. Jadi hari ini aku mau ngasih tutorial make up prenges atau gusen, jadi yang pakai taring gitu ya. Oke, kita mulai ya. Tak percepat wae biar nggak durasinya nggak kepanjangan ya. Oke. Oke, jadi yang pertama kita akan menggunakan foundation dulu. Oh, tak ampun enak ya. Oke, dipakein, diratain seluruh muka ya, diratain. Terus kalau udah merasa rata, tunggu sebentar dan tunggu kering lah. Aku pakai bedak tabur kali ini ya. Oke, kita langsung dibedak aja karena udah langsung, karena keringnya cepet ya. Sebenarnya kalau nggak pakai bedak juga nggak apa-apa, cuma aku lebih nyaman pakai bedak soalnya kan fondasinya lebih kuat. Oke, diratain, diratain. Oke, rata, diratain semua. Oke, ini di kamera kelihatan nggak rata, guys, tapi kalau di kaca rata ini kelihatannya. Nah, kacanya tak pindah. Oke, selanjutnya Shine With atau body painting merah kalau bisa. Kalau nggak punya Shine With, body painting merah juga apa. Oke, diratain ke seluruh muka, di samping dulu kayak gini, di samping kanan kiri. Oke, pokoknya diratain kabeh, guys. Terus samping ya toh, baru samping dhuwur. Mungkin dhuwur rodok dilancipke, tapi aku gagal gawe lancipe. Ah, diratakne sak bathuk. Oke, nah, terus bar sing ngisor, guys, sing ngisor dibentuk segitiga ora apa-apa. Nah, iki diratake sik. Oke, wis kabeh. Selanjutnya pide. Nah, iki aku gawe alis, alis sing alis galak ya, alis nesu ngono. Dadi saka ngisor. Oke, di kaya ngono ke, dibentuk-bentuk. Nah, terus di tebelke. Kali iki langsung tak tebelke ya kali ini. Soalnya ben ra kesuwen. Nah, terus sebelahnya sama sama, yaitu cuma iki memang menungso ya enek lupute mesti ya, jadi agak kurang podo, tapi nggak apa-apa. Oke, ditebeli langsung soalnya durasi, guys. Dek ini durasinya kedawan soalnya sing makeup sebelumnya. Oke, di kayak eyeshadow, tapi aku anggap putih wae, tak ratake langsung. Nah, ngono wes kok alise kuwi langsung tak ratake dengan iso ning dhuwur mripat. Oke, lanjute aku gawe idep ngisor. Nah, oke, ingat ya, idepe wayang wong kuwi luwih dawa saka idep-idep pada umumnya. Oke, setelah itu kalau sudah, aku gawe garis tinggal nek wong nesu kae lho, kaya wong nesu ati garis dhuwur ngono, garis alis. Oke, dua-duanya ya langsung. Oke. Weh, nah, ngono kanan kiri wis. Dadi kita nesu ngono, guys, ben kita sangar. Nah, terus kita rata-ratane irenge iki rada gedhe. Soalnya ben ketok galak. Nah, ngono oke. Nah, iki wis rada kantel to. Saiki garis untuk apa jenenge? Yo garis kedua ngono lah ya. Tinggal memperjelas. Oke, selanjutnya aku gawe pola hidung. Nah, ini pola hidungnya aku tak gawe rada ora lebar banget ya. Ya, pola hidung pada umumnya, seperti bayang orang pada umumnya. Nah, oke, habis itu rata-rata kene kaya sing ngisor, kaya sing idep ngisor mau. Diratake ben irenge ngandel, ora nanggung-nanggung. Setelah itu apa ya, kita si ratake, guys. Oh, bar iki gawe kerutan. Kerutan wajah, kerutan ngisor meripat, kerutan bengkok. Nah, ngono kuwi. Iki yo engko tak ratake, diratake neh nganggo kaya demo metodene, diperjelas lagi, dirata-ratake ngono. Nah, oke, iki selanjutnya gawe bolongan irung ben ketok mancung saka samping, saka ngarep besek. Oke, gawe sik set dadi. Nah, oke, ngono. Nah, selanjutnya aku lagi godek, guys. Ini godeknya godek seperti biasa, lancipan lancipan sik sebelah endi untuk kurang podo, engko bagi dipadake. Nah, podo toh. Oke, diratake. Oke, iki aku nggak pakai godek bawah ya, guys, soalnya brengosku udah ada godeknya. Nah, lanjut kita pakai sinwit warna putih. Warna putih ini tinggal apa, gusine, nggo taringe, taring. Oke, taring sik ya, siji, guys. Akhirnya kita podo. Nah, wis. Nah, wis, lagi tinggal kerutan neh putih, kerutan neh engko digradasi karo warna ireng, guys. Oke, selanjutnya podo kanan kiri ketuk kerutane. Nah, ngono, nunggu garing sik. Nah, lagi di kayak gede ini diratake, guys. Oke, diratake nganggo sebalike tunyuk kuwi. Oke, langsung. Oke, nek wis, sebelah ganti. Nah, iki rada angel pas kene, soalnya kanan kiri beda. Oke, diratake meneh, terus diratakan, guys. Oke, nek wis, lanjutnya aku nggawe kerutan meneh sing ini lagi, lanjut ngono, kayak bentuk godek tapi lancipan itu. Nah, oke, dilengkung ke ngono lah. Nah, terus iki diratake meneh. Selanjutnya aku ameh gawe putih, kayak putih, kayak isi putih meneh. Oke, ngono, sijine padha, guys. Digituin. Oke, mantap. Oh, kurang mantap, guys. Oke, lagi wis mantap. Sudah itu aku nggawe iki iso realis kayak putih kan lebih memperjelas alis baik bentuk alis. Oke, mungkin roto. Oke, wis tadi. Saiki anu kok ngelek ya. Iki aku nggawe lengkungan pada pipi, lengkungan pipi lah ngono kuwi. Jenenge apa ya, aku lali. Ada yang tahu komen aja, guys. Nah, terus diratake padha kaya awal-awal mau ya, dirata-ratake, dikandeli. Nah, oke, wis tadi. Selanjutnya aku gawe laler mencok. Iki laler mencoke beda ya. Laler mencoke tak gawe dawa, luwih dawa, soalnya kan luwih ganas, luwih sangar. Terus tak kei warna putih ning bolongan tengah kuwi. Nah, oke, nyanyi lo sik. Lah, kuwi bibire dikai tak ombre ya, guys. Iki warna putih karo warna abang tak ombre, putih sih bar kuwi abang. Heeh, yo. Nah, wis ngono dikandeli nganggo putih, guys. Nah, dikei outline, tapi iki gusi kanu. Taringe tak gawe mok siji tok outline, dadi mok ngarepe tok, mburine ora tak gawe bentuk ngono. Soalnya ben lebih ketok sangar wae, guys. Nah, ngono. Oke. Iki terus bentuk lambene, iki lambene kaya bentuk merot ngono ya, guys. Soalnya kan tinggo taring metu, metune taring, nah ngono. Selanjutnya aku gawe garis perjelas. Oke, jadi teman-teman, sudah jadi ya, kira-kira kurang lebih seperti ini kalau mau belajar make up premes atau kusen. Yang kusen itu pakai taring gini atau rahwono gitu ya. Jadi ya seperti ini, kalau make up saya seperti ini, tapi tergantung kalau teman-teman mau mengkreasikan lagi, monggo dipersilahkan ya. Jadi sekian dulu videonya dari saya, terima kasih dan sampai jumpa lagi. Dan jangan lupa subscribe, like, dan komen mau make up apa lagi atau konten apa lagi. Terima kasih, salam budaya.